aku iki bakal kelakon. Mengkone aku bakal dadi ratu ana ing kraton Kediri. Nanging tak kira mung ngimpi. Yen mengkone aku jumeneng ratu ana ing kraton Kediri. Kamangka Kang Mas Prabu Dipamkas iki duweni putra Kang Mijiwer. Lintene kawibawan tumiba ana ing Sripawaka. Kepiye cara supaya aku bisa dadi ratu? Yo, aku keringat. Aku duweni abdi Sinobar. Sinobarong. Masuk. Kaget. Jeneng sira ora ana ning kasatriyan malah kaporo nak timbali ana sak penanggalan. Kados dene tinebah ing Singalepat kaget sak lebetipun manah kula. Jalaran panjenengan nimbali dhumateng kula boten wonten ing dalem kasatriyan malah kaporo wonten sak pinggiripun wana kados ngaten. Estunipun wonten wigatos menapa Kanjeng Pangangkiswa? Sinobarong. Nggih. Yo kene nganti jeneng sira iki timbali. Mergo arep jak perembukan ngenani mengkone nggonku urip. Hakiriyin. Anggen maring pangandika kados ngaten ing semu kados dening tiyang bingung estunipun kang dipun penggalih niku napa Kanjeng Panjen. Kowe ngerti dhewe. Sedhok maneh iki bakal ana jumenengan ratu. Ana ing kraton Kediri. Nggih, kula ngertos. Kamangka aku iki kepengin dadi ratu ana ing kraton Kediri. Apa aku ki yo kelakon? Kok malah sengesan. Kados namung perkawis panjenengan kepengin jumeneng ratu wonten ing kraton Kediri satemah linglung penggalih panjenengan. Iya. Bingung manah panjenengan. Mestine bingung, ora bakal kelakon. Kowe ngerti dhewe. Nggih. Kang Mas Prabu Dipamkas. Kae duweni putra Kang Mijiwerda. Sisila Paraton. Kang lintir kalibawan ana ing kraton Kediri. Iki saka Bapak Raja lan Ibu Ratu. Nggih. Kamangka putra saka Bapak Raja Ibu Ratu iki Sripawaka. Mestine lengsere Kang Mas Prabu Dipamkas iki ning tangane Sripawaka. Jur yen Sripawaka jumeneng ratu ana ing kraton Kediri. Nggih. Aku padha wae Aji ana ajine babar pisan. Ngeten. Menawi menggaing kula panjenengan sinaosa putra saking Garwa Paminggir nanging saged jumeneng ratu. Sekawon. Ning syarate kita tegolan mentala lho. Aku bisa dadi ratu Nggih, kudu tegolan mentala. tegolan mentala. Tegolan mentala niki piye? Rening pinangka watu sandungan anggen panjenengan kepengin jumeneng ratu wonten ing Kediri menika namung Sripawaka. Bener. Sripawaka kudu mati. Niku syarate. Jer Basuki kudu mawa beya. Nuwun. Sripawaka kae kepurunan. Apa ya aku iki tegolan mentala? Mateni kepurunanku dhewe sira. Nanging kok upami panjenengan mboten mentala nirnakaken Sripawaka, tartamtu kebayan panjenengan kepengin jumeneng ratu wonten ing kraton Kediri, mboten badhe kasembadan. Nuwun. Yen tak pikir kabeh bener apa kang tekane aku. Lah, Siji kang dadi pepalamku mengkone aku dadi ratu ana ing kraton Kediri mung Sripawaka. lah Sripawaka kudu mati. Yo. Aku bateko lan mentala
mateni Sri Pawoko. Nanging amun ngantos panjenengan piyambak yang tumindak mecahi kalih Sri Pawoko. Yen ora aku, sapa pawongan sing gelem mateni Sri Pawoko? Kula piyambak sagah mecahi Sri Pawoko. Nanging kula nyuwun tulung dumateng panjenengan. Jalaran margi tumuju wonten ing Taman Sari Kraton Kediri kula badhe ngertos. Sila bareng. Kersa panjenengan buka kori ing tumuju wonten Taman Sari mangkenipun tampil anggen kula mejahi Sri Pawoko. Sak leker gendong ana ing Kraton Kediri. Apa meneh ana ing Taman Sari. Kabeh aku ngerti. Dalan sing ora tau diliwati pawongan kori mburi iki ora tau dibuka yen ora aku. Lawang Butulan. Pramila saking menika kersa panjenengan buka kori Butulan ing mangkenipun. Kula badhe mlebet wonten Taman Sari. Kula sawa kuwi sing bareng. Aku tak laku dhisik buka kori Butulan mengko enggal nyusul ana ing taman. Sawetawis sewan-sewanan.